kami cintai. Acara kedua bakal kami lanjut, merupakan acara pegelaran mimbar sandiwara kredok bersama tentu yang perkasa Satria Muda. Hadirin yang berbahagia, dengan bangga pada kesempatan siang hari ini akan kami suguhkan sebuah mimbar cerita yang kami galih oleh tembung serat kekawian Purwaka Cerban Mangkia Jerajat Tampa Palupi. Cerita ini dikisahkan oleh geografi kehidupan anak manusia di bumi marca pada karakteristik sifat dan manusia mempunyai pandangan perselisihan, perdebatan dan peperangan. Napak tilas lembaran goretan sang Astra Gangga Wira Tanupatra menyimak sebuah peristiwa di sudut alam jagat raya. Cerita ini bukan cerita kang nyata, namun cerita hiburan sementara. Akhirnya dari kami yang bertugas Sabar Kanca Satria Muda akan kami suguhkan sebuah mimbar cerita yang berjudul Pesta di Bumi Dermayu dalam episode Dewa Olon. Selamat menikmati, selamat menyaksikan bersama tentu yang perkasa Satria Muda sepanjang masa. Wahas kami performa pemerintah terbayu. Selamu acap tunggul temanina anadik tempat panggoran. Ayo, turut tim dari sekakang. Lebuh anadik perbatasan. Segala lelakonan ning segala lakonan kang mas eling-eling mangkaneling urung ingkang di bumi alai ning sepesune tibrak sepasang nitip diri mamai putri minangkane sing duwe Jepang sing paling minggir minggir teman katone maneh ana sayang ma mamai putri sing duwe Jepang yen sayang ma eling-eling wong eling mumpung ning dunya lakonana sabar laneri selamat kewer gombel gombel
Seneng-seneng di wek bay. Apunten kakang Arya Kebukirim. Apa semangkanya si kakang ngumpulakan sekabih parpol mak dermai wonten perlu pun apa lan gadai gagasan pun apa kakang? Sekarukir kabar waktu silakan bang. Nok dede alon sayang tentune saliramu rasa kaget karo si kakang. Apa maksud lan tujuane kakang ngumpulaken sekabeh para polbak terbayu? Cari dewe kakang iki lagi oleh tugas no. Oh, oleh tugas? Yeah. Tugasnya tugas pun apa kakang? Kawruwana ning saliramu. Ning pada saat saiki pemimpin kita garap ngadakaken pesta gede-gedean. Pesta besar-besaran. Pesta gede-gedean. Iya. Durung mati sok maning layung-layung mame putri. Regane sing ketempuan. Regane sing ketempuan. Harap sempat-sempat ingat siapa, sempat ingat siapa ya. Harap tolong-tolong ingat siapa. Lamon orang yang mamai putri sing duwe Jepang sing urman. Erika bareng sing mantak dari pikiran ning kakak. Singaran pesta iki perlu hiburan. Oh, barang kakang ditugasakan kongkon gulati rame-rame. Oh iya, iya. Kongkon gulati kesenian. Oh, kongkon gulati hiburan. Barang singaran hiburan ki tentune pirang-pirang. Jare krungu keceluk si anak organ satria muda. Iya. Oh, anak maning singa Depok satria muda. Tunggak jatine kesare. Ser, ada itu. Silakan. Barang pemimpin kita ora gelem jalukane kaya konon kula. Iya. Jalukane yaiku hiburan sing arep langka. Sing hampir punah. Sing hampir punah di wilayah Indramayu. Ku kira-kira ne hiburan apa sing kaya konon? Jadi sampean ora weruh. Jare dhewek kakang iki glendang-glendang kenang beli weruh hiburan. Agung ing pangapunten sembah ingkang kaulayan. Iya. Yeah. Bok bini mawon sampean ora weruh hiburan sing hampir punah ning wilayah Indramayu. Ya jare kula mah cuman siji, Kang. Cuman siji. Cuma siji. Apa kunulon kira-kira nih? Bakal hiburan sing hampir punah ning wilayah Indramayu langka maning. Hiburane hiburan sintren. Hiburane hiburan sintren. Sintren. Dudu jaran lumping sing melayu-melayu. Pada baik kang satu dua. Satu dua. Iya. Sekin mengkene lon. Iya. Daripada kakang pusing mikir hiburan pun siji. Iya. Priben lamun kakang nugasakening sira.
Sirane pura-pura dadi sintren. Kulane kon dadi sintren. Oh. Kang, wong dadi sintren ku mundhukake syarat-syarate. Kudu akeh suguhane. Ora gampang. Bisane. Nah. Siji. Heeh. Panjenengane nyediakna perkuyan karo golok sing landhep. Kang apa golok iki lho? Ya guna nyembelih kula ora. Oh, sirane disembelih. Ya disembelih. Bung sakti berarti sih. Bung sakti mandraguna. Kita. Bagus. Nah, syarat nomor loro nih. Masih ana. Apa kau nomor loro? Bisa ngundang wong alus atau ngundang dewang. Ladala. Edele ladala. Rayi. Rayi. Isu niki rasa tampu sekin karo olon. Iya. Mangsa to liput cakaya kenen bisa ngundang dewa. Sampai ada percaya beli koplak. Ya percaya. Apakah sampai ada percaya? Kita dua syarat siji. Siji mana? Gua ngundang dewa syaratnya aja ngadeg. Kukun pada apa? Yang dodok sisila. Sing kusuk. Nah. Supaya dewane gelis manji. Nah. Cocok lon. Ayo, sok. Ayo, rayi. Ayo. Diturutin salukan lon. Sakin olon harapan ngundang dewa. Baris, ayo. Baris. Isu barang ngundang dewa. Mikir siji maning mikirmu. Iya. Seguru seilmu ulang ngeganggu simkuring sabar kanca. Iya bener. Garpan ngundang dewa. Wong kalau nih garpan ngundang dewa. Bukatan wong pinter ya tulung. Lagi mau madeselmu nih ga. Bekakak kayak nasi nyolong. Butem. Iya. Sangkanya gara ada belek. Ayo siap. Awas ya kan. Bislon. Tangannya madong. Tangannya madong. Nyadong kabeh tangannya. Nah. Wih iya. Madong. Awas. Yami toba. Santi. Wasti. Warti. Ratmini. Lah. Cari gak cari rayi. Wong ngundang dewa cak kaya ngundang demenane saben desa dudangi kampi. Rongo kaken. Bakal wong ngundang dewa iki ana pasang-pasangan nih. Ana dewa ya tentune ana dewi. Ana awan tentune ana bengi. Ana bengi. Ana rangda. Ana perawan. Artis sirah ibarat. Aku nginget-nginget gue sampean di kakang. Ayo, si bener ah. Nginget-nginget gue sampean sampeannya dutang sepungkus nih ngerean. Oh, bocak yang kau paham di turun mari. Siap. Iya. Bakal marian bayarnya kan? Iya, iya. Bisa beli sih lho. Iya, siap. Bisa beli udang dewa. Eh, bener gak banci? Ngomongnya kayak banci gak? Awas. Oh. Iya dewa. Jaga. Betara. Iya dewi. Jaga. Betari. Datanglah. Yonan kini kau. Masih kaget takut bareng ulun. Non. Laila. Lon. Kita duduk olon. Siapa sih Rani? Bapak sih Rani pengen weru. Iya. Kita sih ngarannya dewa cuma. Oh. Berarti wis mancing gini dewa nih Rani. Kok dingin tak takon ini? Dewa sih ngendi? Bapak sih Rani pengen weru. Iya dewa. Kita dewa sih timbang. Laila. Sing toko dewa timbangan. Kaya-kayanya wadon dewa. Cocok rayi, cocok. Kau dingin karep tertakun dimani. Dewa. Apa cu? Lamun bener sampean dewa. Iya. Siapa kita dewa? Kita paham ning sira. Iya dewa. Bakal sira sing arane Sunara. Beruan kalasan dewa. Bocah sing lagi mabok dalang sandiwara. Sing utangane pating telek-telek kaya tembelek. Kok si sapa tekang utang? Sira utang ning sandiwara galu ajeng 2 juta. Iya dewa iya. Utang maning ning sandiwara Lingga Buana 3 juta. Heeh.
Rabi Nira dia penyakit abu zamannya patang tahun orang kempes-kempes. Bener Dewa, cocok. Sirang lamun bening arep lawang. Iya Dewa. Utangnya sirah ditebuk nih ketua satria muda sangang juta setengah ya. Beruan bae kalesan Dewa. Cung Sunara. Iya Dewa ya. Apa marga mau ngundang Dewa Cung? Cari Dewa yang isun ngundang Dewa tentu nih isun arep jaluk telung karo Dewa. Telung apa sih Cung? Kula nih nugasa kening olon. Olone kok udah di sintren Dewa. Sirah nugasakan yang olon. Iya. Olone kok udah di sintren. Cocok Dewa. Apa siap penjaluk yang Dewa? Tentu deh siap Dewa. Bakal siap penjaluk yang Dewa sakabe para polmak termayu sarate ajan dodok. Kongkon pada apa? Tangi cung. Tangi mana? Mau kok soke dodok. Ayo. Dituruti calukannya Dewa. Tangi tangi. Maling-maling ditanggap dadakannya nang. Lah ke kopi-kopi acan. Kita kan Dewa. Iya Dewa ya. Weruni sejerone winara. Tentu nih weruni sejerone winara. Weruni sejerone dalang. Sejerone dalang. Terutama bocak yang mene. Ojo. Isa. Rabine wong Sunda. Inti wong lanang bertanggung jawab nang. Mari manggung dagang rambutan ing pom bensin. Cocok Dewa cocok. Pada karo tukang kendang reang. Laka panggungan ngecat dari borongan tandur. Sang aneka dalang satria muda perong-perong. Irong-irong. Nang sa. Nun. Sing nurut akaro Dewa ya nang. Iya Dewa. Ader gajian kuda Depok pira. Telung pulewu gora mentok-mentok gacar. Nengah. Sing melas karo Dewa. Ya nang ya. Iya. Sing melas karo keluarga Nira. Nurut beli nang. Ya burut Dewa. Aja burut koblok. Nurut beli. Iya nurut. Aku nurut aja burut. Mana. Nah hakiin kini. Mana. Oceng. Ari siraki bocah ta wong tua. Bocah ini. Wong bocah jadi kumise. Bakakin mah duduk bocah. Kini singarane wak cari wak. Wak bocah rai tua. Alias kutet. Cilik soten wong rabine mah tua. Nang ceng. Nun Dewa. Siraku nang wong lanang tidak bertanggung jawab. Delengan diku ana tatoe. Biang. Wong manang ora wedining tato. Awak be krempeng, punduk deleng punduke. Punduk be koyang lulu. Siraku nyatang. Tapi jadi wong wadon siraku yen ngecer bae. Duwe rapi wong wetan wong Cirebon dipegat. Karena wong wadone ora duwe. Sirane ora kiyang mekaya. Sakian dua rabi maning bagian Surawayu loro gaya nang sing penting sugi barang dua rabi kian sugi siraku ya nang ceng Dewa arep ngomong karo sirah ya nang wong lanang ajilok mandeng wong wadon delongan wong kene raine ayu cocok bagus melocot pada nganggo di RDL rabi nira gaceng lamun dibayi RDL mah melocot bagian suara wendis mairan gak sepenting asal raine melocot nang nurut beli karo Dewa nang nurut Dewa nurut beli nurut nah suara cilik ya si namanin Dewa aja sepudu gerong budeng wis mana gak orang utangnya kaku kau silakan cabur-cabur aja. Kau sih takut bocah. Kakang Arya Kebo Ireng. Iya Dewa ya. Kita gelem tadi sintren. Iya. Tuan rumah jalukan. Jalukan apa? Lagune Bandar Judi. Bandar Judi. Pengantene diunclang-unclang. Sirane arep tadi sintren. Tapi kulane orang tadi sintren. Dadi apa? Ana bature kula kang. La ilaha illallah. Siraki popan bae lho dadi wong. Cak bature ditelangen di sira. Enok mene anok. Ayo dipeluk kokon mene. Iya mene ya. Aduh, andi sintrene nang. Sintrene cilik temen iki raine nang perong. Sok nona ku gedang bayan nang nyong dadakan gedang ngeduru mateng nang kader ngelamar lagi wingi gedang ngedok lagi wingi kayak bleketek ya iya doa lo enak sok dipangani gedangnya dipuluk am sok sintrenya nang menit tarik pengantinnya penumpak je pengantinnya penumpak gedangnya gak masih menit yang kuningan saya numpak erik bengi yang ngelamar wingi je ngedoknya gak wingi ayo nang Bandar Judi, Jinang.
jalukan. Lagunya aku? Iya. Kanggo sama. Sok pengantin sunat aja, on manet, on manet. Khusus kanggo nok putri sunat Jepang. Masih kanggo majikan, kanggo nok putri sing duwe Jepang. Kanggo nok putri sing duwe Jepang, khusus kanggo majikan Mimian Dini. Mimine Aci Mamae Pahmi sing ndek Pulutan Wetan. Mending pula dilelara badai.
digawa demenan. Mami putri sing duwe Jepang matur kesuwun. Oh. Masih kanggo Mimi Reno. Mimine Taudin. Mamai putri sing duwe Jepang. Mene disebuti baik mamane putri sini Jepang mangkene teman rasa selawasi sampai yang melakoni kepegut resenen Mimine Mimi tahu diku saya Mimi tahu di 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 kula kebayang yen bengi selalu keimpi batin nangis dadi siji mama putri paling emang Mimi tau di Mimi tau di Mimi tau di putri terus Mimi Andini Mimi yeah. Andini Mimi Andini masih kanggo mamai putri mamai Reno jan pisah ora bakal kawin rasa prihatin kelingan janji kang tinggi mamai putri sini Jepang najan pisah ora bakal kawin rasa prihatin kelingan janji kang tinggi tresna ning atimu siji sampai kapan sun teleli sun nangis yen nyawang ulah kelingan mamae putri hadirin yang berbahagia sayang seribu sayang hanya waktu yang terbatas karena saatnya kita menjelang ibadah sholat duhur. Dari kami yang bertugas sebarkan Satria Muda mengucapkan terima kasih yang seagungnya. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permisi.